Mbak Mur. Mantuku ki ulang tahun. Kok gak ngekei ya, Mbak? Lah yo, ngono jenengan nek wong nom biasane alah, Mak, sing penting dongane. Biasane nek wong nom biasane ngoten. Sing penting dongane ngono biasane. Lah kono sapa akeh, Mbak? Kok bingung ya? Ngoten. Takei apa, Mbak? Dalem bojone ngono atur tak tukokno apa Nduk, tak kaya apa sing Mbak Endah. Anu Bu, mboten anu. Dongane iki pun anu. Ya didongakno lho. Masa donga leren kondo leren ulang tahun. Kondo ki ulang tahun ki wis bendina anak putuku, anak keturunanku kumpul didono sengkalane dicedhakno rezekine. Dono blaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwene beras kayak beras ya wis, Mbak. Sekarang beras. Nek beras akan nek nggo mangan, Mbak. Nggih. Ngono. Ya wis dimarik-mariki, Mbak. Motor duwe. Klambi duwe. Iwak duwe. Iwak pitik duwe. Ning kulkas. Beras ya, beras ya, beras. Nggih. Beras pitik. Mbek pitik. Pitike nang kurungan ku yo. Pitike nang kurungan ya. Wis berase wis angkut, Mbak. Wis ya Allah. Pancene tikis asu. Kono lho kayak motor. Motor ae. Iya. Mboten baca. Baje. Ya wis baje. Wis enak ya enteng trimo kayak ngene. Aku karo pekno banyu siji ya. Karo apa? Wis sak unim. Oh, aku berarti mu ngongkon bajemu Ada masuk ke tujuan. politik. Anu Pak, ajeng kula nanti ya Mak. Wah, nggone indah. Ulang tahun tak kayak beras. Enteng nih? Empre. Gurih, Mbak. Empre kok kayak beras sak wis yo. Aku nek matan yo bingung apa-apa akeh kok. Beras tinggal mangan, guys. Ben anak. Anu akeh. Lek dame si kaya sak cepu. Iya Gary yo, tak kandari yo. Iki pokoknya agar urung pecos cangkepe lek dame. Wis yo, tak kandani kis ki yo. Kadang ki yo wis enek sing dicabut kon dhuwur ki enek. Kadang diatipno yo ora ngatip ya. Wis toh aman-aman. Engko aku ngurus ngono ki lho, kadang yo mbuh mekan mbuh rai karek kono sing dhuwur yo. Ora usah bingung. Aku ki ora bingung. Kena yo dinggo, ora kena yo ora apa. Wis ndang bingung ngono wis gak apa-apa. Kan isi konten yo, pancen isi konten. Ora apa-apa, aku yo padha isi konten ngono. Tak jelaskan. Sing penting iki aku ki wis kena dinggo ora kena ora apa-apa. Pamane kena yo rung karuan iki kira aku nganggo. Korek kowe sing arane. Ceblok. Kita awan. Awan-awan ya mesti ora ndek ide apa wis ora ngarah. Idene yo nyoncong dhewe ngene iki. Idene nyoncong dhewe. Engko dikeki ide dikeki concongane gambare Dila gambare apa ya nek sing delok. Jangan Mak mung parai cah nom ya Mak. Idene iki cah nom. Heeh, Iku mampane mangan-mangan yo mangan dimsum, mangan opo iki sedangkan anu penontone Mak iki seneng sing model-model kuno. Santiku ngono selerane iki kaya selera kawakan. iya. Pamane sungukan kawakan.
Iki berarti buroe aku. Mak ngono kok iso teko Buro. biasane Lho, aku ki ya pancene jiwa buro mur. Ya Allah, sing arane lek dames ngene-ngene iki kan pemirsa. Aku ki kan ya pancene jiwaku wis jiwa buro tertanam di dalam kecil, masa kecilku, masa tidak punya sampai iki lagi piro dadi ki jiwa dadi ki jiwa kemiskinanku dikai pemerintah ngono ki yo ijek tak terapkan. Nek mergo yo jiwa kemiskinanku ki tak kondan-kandani isih melekat. Karena lebih lama miskine ambek kayane gak lagi 5 tahun kok. Miskine pemirsa iki wis enek 20 tahun. Nih, yo coba aja lah. Iya, maksudnya iki lho mak selama ambek Pak iki lho. Ya cul ra duwe ki ya cul lahir ku Lembak wong keluargaku yo ra duwe tenanan. Kok sawah ra duwe mangane golek-golek. Dadi iki ya wis nempel ambak eneke apa ya dienggo ya wis kuwi. Ya wis kuwi. Pembelaan wong kuwi ki gak seneng pembelaan. Ya wis ngono kuwi. Oh pancene jiwa-jiwa miskin iki nemplek iki. Tak akoni aku jiwa miskinku ki. Walah kental banget nyer. Mbok kei donya lho mbok pamer iso bener iso tuku donya ya donya ku dituku ya. Tapi ki engko anggere apa sithik seret yo nempel neh. Iya. Engko nek kesempatan apa ya langsung Iya, tancap ngono. Nancap. Paman dikei sumbangan ngono yo. Gowake. Lah yo ilingi ngono iki mak. Iki kangelan rekoso iki. Lah kandhane nggone Pak Soimah kira aku rak dhuwit dikei dhuwit lah yo. Kayak Mirah Hayati iki ambur-ambur dhuwit lah nang kono. Jiwa miskinku yo ngono. Meronta-ronta. Le aku tak melok kae yo le. Jaluk dhuwit kae le. Mak. Mas Arifin. Iya. Arifin yo ngono. Mak. Ayo. Tipe enggak ya mak ya. Kuwi nenek kowe ngono ya. Mur dikake. Aku sing tak aku gak peduli nek aku ngono kan walah. Aku. Tapi aku tetep nenggok gurimu. Ngono. Mak situ kan gawani yo, engko marung ngono mak. Ape Arifin ape nyentak ape arep buyak. Wong jiwa miskin wis temen nempel iki. Ora iso kok aja neh kok kis bantuan kok pemerintah ku lho. Enek jenengku Bobial. Aja mbok deleki saka wah iso tuku gak iso. Jiwa itu masih tertanam, jiwa patriot. Kemiskinan masih melengkung. Merdeka. Merdeka, kemiskinan merdeka. Jiwa kemiskinan patriot bangsa Merdeka. masih menempel. Merdeka. Ayo. Ya Allah. Ya Allah, nek kemiskinan merdeka terus apaan sugihku ya. Lah nek ngono Mbak, sak piye aku iki nek ngono. Dames ki angel wis ta wong kaya ngono ki angel. Wis kadung nemplek kok. Ibaratnya riti nek rong mati urung mari. Ya ngono. Iya, wong kuwi wis menempel kok. Dadi ana apa ngono, watak. Ketoke enek bantuan apa. Tak, gak iso. Terus nek langgek dingonokno ngono ki langgek ngono ki nek jiwa patriot kita apa untuk berbagi oh oke. Tapi jiwa patriote kemiskinan yo sing malah kuwentel kuwi Gak iso ilang. ora iso ilang. Lah ngene lho sugih. Nek sugih yo untuk bantuan rak yo Gage. kalunge ra dienggo. Macak kere nek penjipuk. Nek penjipuk macak kere. Iya para. Anda. Iki tarik yo ngono mak lebih wong yo biar terus dah wong yo dikeki ngono. terus mbah mlaku ngono. Tapi nek aku gak mak malahan. Piye? Aku biasa macak. Biasa? Lah aku ndek nanane kan ijek entuk terus Mbak BLT tak critane. Anu to. Beras ngono aku yo macakku nganggo motor yo kuwi sing mbok nggo kuwi. Mbok kon motor sing apik sing jugadah kae BMW ora. Ya aku sing ngono kuwi. Jiwa kemiskinan masih menempel. Angel.
nuturi dhewe iki angel. Angel. Angger jiwane iki nek wis dicabut karo sing gawe urip maksude kemiskinane. Wis mes kowe jiwa patriot kekayaan. Biasane wong kaya iki terus cenderung politik mak. Gue terus kadang wong kaya terus perincian ngono lho aku ya lah. Susah aku melokan. Nek ijek miskin iki ijek yo. Dadi nek umpamane nek kan kemiskinane ramai yo. Dadi iki ketoke iso merasakan wong aku ndek biyen anu wong Tawuran gini yo berarti aku untuk bantuan yo nyamuk anu diciprati yo. Iya jiwaku ngono kuwi. Uga terus entuk kokono yo harus tak pahan dhewe uga. Lah tapi nek jiwaku ngono wis dicabut dek kaya sugih terus mungkin kepelitanku malah semakin bertambah yo. Oh, aja mungkin sugih-sugihku dhewe ngono. Wong kandhare kok pemirsa, pembelaan nek pokoke ngantek mencet pembelaan. Los hari ini. Pembelaan Lek Damis. Yo ngono kuwi. Wis ki ulang tahunnya kayak beras wis ya. Ndak gak iso kayak apa-apa yo nduk kayak beras ya. Mantune ditukokno marek-marek. Los, wong nom kok yo. Wong tuwek iki yo ngadong ngene iki. Lah ndekne yo wis tak kei, Mbak. Kayak Mas Arifin. Lho, kuwi anakku kuwi lho yo. Kuwi walah ngeri sam. Masa ngeri ya mak saat iku Mas Arifin. Hadiah paling istimewa kuwi tak kekno ndekne. Nyanduk iki hadiah paling istimewa. Wis ape mbok apa-apakno gelem. Iya lho. Ape mbok apa-apa nak gelem ayo. Ndak mau sampe diweh nemboke. Pamane duwe kekayaan duwe apa kak ya ora. Ya diwehno bojone nya. Wis paling istimewa yo. Berarti wong tok gedhekno to. Gedhekno tok delok sam kendhen wis tak kaya Arifin wis. Sumber kekayaan. Sumber kekayaan. Ipuk yo kuwi. Lho, Arifin tapi dipuk tenan mak. Sakwene di bojo walah pipine koyo pake Mas Arifin. Wis nduk kuwi aku hadiahku yo iku tok yo nduk hadiahku ki di Mas Sena. Oke yo anu sanjangke Mbak manune Mbak Endah ngono. Kuwi anu nduk wong yo wis tak kei nganu apa kekayaan sing paling berharga kuwi wis tak kekno anu kowe nduk ngono. Ndak napa mak kan ngono biasane Mbak Endah. Lah kuwi Arifin ngono. Wis selama iki ki gak sadar nduk nek tak kei hadiah sing luar biasa yo. Kowe sadar ora nduk? Napa niku mak lha iku Mas Arifin? Sumber kekayaan alam. Iya. Iku lumpur lapindo. Iso nyembur. Iso nyembur kowe, iso nyembur segala-galane ya kok. Kandhane kok. Wes. Berasa ya. Nang berangkat aku ora masak-masak iki engko. Nek anu ora mateng-mateng. Lah iki kok aku ya ape nggone kinara. Lah ya maksude iki nek dijak ngecuwes iki ora mateng-mateng hebat-hebat tok ngono. Wong umur ki hebat-hebat mbok perintahi, mbok jaki rono, mbok jaki rene. Los. Sing penting hebat-hebat. Sing penting hebat-hebat gak apa-apa. Tapi hebat-hebat hebat-hebat. Atine tak dudono ya engko ra wis mateng. Ya, engko delok videone. Ngatine wis mateng apa rong? Wis mateng, aku percaya aku ndak tau ora percaya, Mak. Lah kowe nek iso hebat-hebat iki kira apa kok nyeluk ya langge iki. Ya wis sementara yo ngono kuwi. Kita sepil ya. Jajal mateng apa rong? Kita lihat saja ngatine. Wis mateng aku wis percaya. Percaya, Le? Percaya wis mateng. Sat buat ndang mulih gergetek mulih balik neh ngono. Aku ki ngene muni ngene muro. Aku ki mergawe sing tak goleki yo ngene iki. Wis mergawe ndang mulih muni ngono. Ora kaya umur kok mulane aku moh mergawe nenggone mak mergawe mulih sore tekem ngono kaya mergawe yo mulih ngono kok aku ngono. Kok ngono. Lah mar yo tak kon mulih rek. Oh. Kowe kenapa dek gak gelem mulih? Ndang aku bayar ke engko entek nang bensin. Bayaranku engko entek nang bensin. Eteng mulih balik neh, eteng mulih balik neh. Engkono ndang sacet-sacet ndang dibarno ndang mulih. Lah aku. Oh pamane kedak ya ngono ya Mbak ya.
edak. Umpamane edak ngono. Karane ndan kari Mbak Mur. Ndang mulai karena njaluk mangan Mbak Mur. Edak kan yo. Lah wong adoh mbok kon mula-mule. Mula-mule ki yo kowe kuwi le. Jam pira wis mulih sih. Ngene iki resik-resik. Wis masak wis apa? Mulih Mbak pisan. Lah kowe mulih Mbak gak apa-apa. Mulih aku tekan omah ngiler turu lali ra balik deh. Wis wegah yo. Iya. Aduh merok. Lah perjalanane lho mak umpamane cepet-cepetan aku yo gak wani banter-banter. Engko mulih menyang ya wis setengah jam. Lah iya, tini karangane jam Nek setengah 11. Nek cedak no ora apa-apa mulah-mulih wis. Oleh banyu dhisik. Tapi tak ketak. Tapi tak ketak guys sih. Wis mateng? Jangan apa, Bos? Gede apa? Gede atas ambek kepala ambek ceker. Kepala, pundak, lutut, kaki. Wah, lah tin kae delok pin kemangi ndek entuk dhuwit pira? Tahune 5.000. Tempene 5.000. Krupuke 5.000. Iya, terus ndek iki tak kelak nolekmu. Jangan semure jek kene njaluk. Apa? Semure. Gak doyan ya kowe? Dulu aku enggak semua. Winu iki semure ya Allah, Tin. Duit bayem enak. Duit kemangi. Aku gak entuk bagian dulu. Ya ora lah kok duit 15.000 kok juk bagian. Lah soto. Soto larang, Tin. Ora entuk kowe tok. Lah kuwi tak kepangan mau sak omah. Soto Mbah Jamin murah 5.000. Kalau enek beras sih, Po. Beras kene. Kita kayak beras nih. Kan. Yo kene le. Tak kira aku sebut tadi. Halah, kowe iki kok ngorong meneh. Lah piye le? Ngorong. Beras wehku ulang tahun tak kayak beras ae. Heeh. Beras sing nggo tambahan ta. Kowe kan wong kene iki kan panganane akeh kowe. Aku ki ngrumangsani nek kowe engko panganan akeh, dadi ulang tahun tak kayak beras ae. Iya, kayak aku akeh panganan. Panganane akeh, Tin. Aku ki yo piye yo, Tin yo. Aku kan yo wong pinter to, Tin. Selama iki kan posok piye yo. Apa ngadu apa? Sibuk kan? Mbak Indah sing adu beras, Mbak. Apa, Mbak? Kon jupuk beras, Mbak. Ayo sibuk. Ayo. Sibuk lah. Sibuk. Yes, nanti sibuk mak Tini. Beras ya, aku penjebok banyu. Nah. Oke, Bos. Bosku. Beras winu lho, Tin. Beras iki beras winu lho. Iki awas borot iki. Iki borot. Campur dadi sitok pin kok. Iya. Aku ki ngrumangsani panganan akeh. Iya. Dadi kok piye ngono. Ora penak aku. Aku ki mau digawani kontak ora le ya banyu. Alah ora digawani banyu gak digawani kontak. Wes aku penjepok banyu ya, wes ya. Oke. Halo Rafa. Boleh tak, Bes? Iya, boleh lah. Ayo. Nduk Pak. Mbak Bur. Kayak banyune tak genjong apa? Mbak genjong. Cek ya wis. Nek tak genjong ya tak genjong. Aku iki gak penak mur aku iki dadi wong iki aku iki jiwa buruhku ki lho mur. Marun-marun. Aku iki tenan kok mur sam. Makasih ya, Mak. Dipendhetke kan wong ngono numpak motor bolak-balik ngono. Piye iki jiwa buruhku kongkon apa nah iki? Terus to jenengane Pak nganukno ae rada santen nanti cipi. Jiwa miskin. Miskin. Nyapu teh ngene bandane Mas Arifin. Apa bandane Mas Arifin yo mbluwangkrah yo. Iku kan kena nggo konten yo. Gremeng-gremeng tapi kan kena nggo konten ngono lho yo. Mosok nyapu kan karo meneng halus iku gak lek damis. Tapi nek muring-muring karo nyapu iku
Asli lek damis yo. Ngono. Apa nek aku mbek Pak iki diku sasaran wis pino ngono. Heeh. Tepat ngono iki, Pak. Sem kecut guys. Dek iki aku nggih bakwane ndang wasin tenanane Mbak ya Allah. Aku iki jane Tak aku. yo tak iki, Mak. Aku yo bingung Mbak, aku dek engke uyah dek sak brek lho. Piye lah jane. Bakwan asin. Terus Apa nih, Mak? mbah kok asin kabeh. Apa kan pas karo masak apa? Mbah masak apa, Mbak? Ki sambor mau, ini jare masak anu, Mbak. Masak apa? Masak apa ku lho, gethik, jan gethik. Ngene. Lah ki beras mbok wehna aku. Lho ya tak wehno kowe iki kan panganan yo akeh to tine-tine ngono lho. Ora sengkek yo apa-apa tapi gak mbok wehna aku toh ya Allah, tine kak yo mangan nang kene le. Kok iso kon kok angkake uripku iki aduh. Jane piye le, Mbak? Wong miskin iki penak apa ora le, Mbak? Heh, Yo penak ora penak. Yo berarti tini mbak aku yo padha ae yo. Berarti ki aku yo pengen ku yo njaluk ngono yo. Lah tini ki yo tak ibaratno ya aku yo pengene dikeki ae yo. Berarti ki jiwa miskine ijek nemplek. Wis kandhari kok. Tini pengen tak keki aku pengen dikeki pemerintah. Iya ra? Nek jadi pemerintah itu gak madane tok kabeh iki. Gak aku tak ben. Ya Allah, masuk gak aku tak mur. Iya, nek dikek pemerintah kabeh pengen. Kabeh ben. Ini ku ya padha entuk nganu mak nang desa aku. Untuk apa? Duit cah-cah sekolah untuk piye padha nang. Wah yo kok anak ora entuk iki yo pengen. Jiwane kak ya tetep yo. Jadi yo pengen tapi ya sakwise Urung rezeki. Sak RT iki dijeri dijebuk telu ada yang lebih. TV ini gak kena.